Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepriye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin. Ayo sakniki bareng-bareng sinau basa Jawa. Sadurunge sinau, aja lali ndonga dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Monggo disimak video pembelajaran sakwise niki. Kupu-kuwi. Kupu-kuwi dak incepe mung ambure ngawuhake ngalor ngidul ngetan bali ngulon mrono. Mrene mung sak paran mbok yo menclok dak ing cepe mentas mentok jegrek banjur mabur kleper. Alhamdulillah, mugi-mugi materi sing awak dhewe sinaoni dina iki dadi ilmu sing bermanfaat nggih. Nganti tekan sakmini wae pertemuan dina iki. Mangko dilanjutke malih ing video pertemuan selanjutnya. Tetap semangat belajar nggih. Salam sehat, salam semangat, salam basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.